L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi din Suriname. Bapak Presiden Chandrika Prasad Samtoki kerawan tamu songko Caribbean Financial Action Task Force. Organisasi iki bakal bantu negara Suriname kanggo mereksa evaluasi lan laporan tening selingkuhan ing babagan tening money laundering lan anti korupsi ono kementerian-kementerian. Tamu sing poto rawo ono ing kabinet Bapak Presiden Samtoki ono tanggal 16 Februari kaya tening ahli-ahli Jefferson Clark, Evelyn Perry, Keston Abraham lan Donald Shelke. Si FATF iku sing joko wilayah kanggo duit sing ora resik lan financiering sing kanggo nyongkong teroris. Nicholas Pron, Wakil Regional United Nations International Children's Emergency Fund, UNICEF, ono in negara Suriname lan Guyana, menyang kanggo pertemuan kawian marang Menteri Rishma Kuldip Singh songke Kementerian Arbeid, Werkgelegenheid en Jeugdzaken ono dina Jumat tanggal 12 Februari. Ibu Menteri uga dicawesi uningo mangerteni kanggo tujuane pertemuan kawian iki kanggo programmering lan pasinaon kanggo kesehatan mental kanggo cak enom sing diajak rembukan. Wiwi tanggal 1 Maret, montor regetan, ora bakal mundo terregetan ono sore utawa bengi mane, nanging antarane jam 8 esok tumeka jam 5 sore. Pamutusan iki kanggo duweni kontrol luwe apik lan keamanane ono ing talan-talan, nanging uga ono papan regetan ornamibo. Kementerian Openbare Werken uga ono ing proses kanggo ngirit sak temene kanggo mundo terregetan ono ing umum, iki songko umuman songko Direktorat Openbaar Groen en Afvalbeheer dening OW. L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname.